iki baslitin negoro Ngastina. Lah mulo nek sliram iki kepingin dadi ratu wong negoro kok rewangi jejaluk iki kaya wis ora pantes. Pisan ping pindho ora ana pangune ngene negoro iki dijaluk-jaluk iki. Ping telu ora pantes nek wong jaluk iki jaluk wujudine negoro Rejuna Surabaya Sang Prabu wonten menapa. Aja kok terusake tujam kang ora becik. Sakniki manutup pangeran aku seliramu tak balik aki Rejuna Surabaya Sang Prabu iyo menawi kulo badhe panjenengan wangsul lagi nuwun boten kulo purun panjenengan wangsul lagi saking negari Ngastina mriki ning menawi panjuwun kulo sampun panjenengan lengganan utai panjenengan bulung aki lho Rejuna Surabaya nggih selirami kita dicukupi ngono ora gelem tak balik aki nek durung keturutan opo kang dadi sedia menjaluk negoro Ngastina nggih Sang Prabu lah nek sliram kate njaluk negoro Ngastina arep kok terus saki cukup ora tak bandane nek kelawan kepenak tak bandane nganti pacaing dodoku taing Ludiro manut tak balik aki bongko ya tak oncat aki sak menika kula boten purun benjang kula boten kersa sampun tapak dumugini sakit pajapapan delanggang kula boten manut Sang Prabu dadi seliramu gak manut pangeran aku nggih atas seliramu wong siji kate musuh wong sak negara apa ya nyoto selirami iki nyukupi bak wusana pangunen ngunene ototo kawat balung wesi sungsum gegono netra kumala nek wong siji musuh wong sak negara njaluk ajur dadi banyu keturutan lah mulo nek seliramu ora manut pangeran aku apa kepingin Rejuna Surabaya bondo biasamu supaya dibayung marang wong negara Ngastina ditugel gulumu kangge sulaming Tegal Guru Seta. Sasatnya berapa abang palataniro macet batu nenglatiam cocok tangan melingo abengom wasta kaya kasebat talingannya ratu kaniro tukatnya ayaya sini aku Prabu Suyudana gedhe katekatam oleh ngoman-ngomani Rejuna Surabaya kaya wong ngoman-ngomani bocah cilik. Penganggep apa wis ora ana wong pinter kejaba sliramu ora ana wong bangkit jejewe-jewam. Aku wani mlebu nang negara Ngastina tak anggap cukup cakep mandhegani kridhane Sata Kurawa. Kurang pengajaran Rejuna Surabaya kate wani musuh Prabu Suyudana. Apamu kang tak wedeni? Wani karo Prabu Suyudana kono hopon dano kadangku tumenggung Jaya Jiroto adi ngih wonten menopo opo dak katon peningalmu sekalen Rejuna Surabaya seret nang jogo adi orang pengajaran Rejuna Surabaya Paman Pati Haryo Gantapati ngger lereh dawuh panjenengan lamila dinten menika jelas nek Rejuna Surabaya badhe nyuwun wujudin negari Ngastina nggih ngger lamila sedyaning Rejuna Surabaya menika boten mupakat
Lu wong atas njaluk kok njaluk negoro. Mesti-mestine wong kepingin dadi ratu iki kudu babat alas. Paman lere dawu panjenengan, paman. Lah wong kepingin dadi ratu kok negoro direwangi njaluk kok ya ora mupangkat. Oh, Adi Cunia. Iya Kakang Durnana wigati apa? Rejuna Sorobau ki pancene keladuk dugane kurang tatan. Apa ya wis bener nek wong jejaluk iki kang dijaluk iki negoro? Pisan iku ping pindune slirane wong siji nganti musuh wong sak negoro Ngastina. Lah iki nak kena tak embaki wong bos nurip Rejuna Sorobau. Iya bener Kang dadi aturmu. Ning nek tak gagas utawa tak rasa. Apa iki merga ipene anak Prabu? Lho. Apa Rejuna Sorobau pancen wis diniati? Sak durunge anak Prabu Suyudana iki ngimpi wis duwe tujuan njaluk negara Ngastina. Lho. Adicune sulamu kok nyandak ipen-ipen anak Prabu Suyudana. Nek ipen anak Prabu Suyudana iku ora luput saka rumangsaku negara Goro Ngastina iki arepe nampa wayu utawa nak nampa kanugrahan. Iya, iku pembatangmu. Ning nek saka elingku lho Kakang Durna. Nek negara iki nganti dipekake ditrak banjir bandhang, iku jelasin negara arepe katempuh parang muka. Ning dongdongane kok ana kedadean. Wong mung siji njaluk kok wani-wani njaluk negara lho. Iki apa merga ipene anak Prabu lho. Apa merga iki pancene niati Rejuna Sorobau? Iki ora merga ipen Adicune, iki jelas merga saka niati Rejuna Sorobau. Ning nek saka pinemuku Rejuna Sorobau njaluk negara Ngastina iki mung ilas-ilasing tembung lami samundana. Gelar paekan Pancandriya. Menawa sedyan iki pancene kate suwita nang negara Ngastina, kate ngenger nang negara Ngastina. Ya mbolek ngono aku ya ora ngerti aku. Paman Haryo Gantalmati, ngger wonten menapa? Para yogini panjenengan sampun wigir koso. Nggih lajeng dos pundi anak Prabu? Panjenengan medal dateng panguraan jal panjenengan nuntapake para kadang sentono. Kapure mapak kerendakan Rejuna Sorobau. Nek purung keng kajung keranan yang saya kawang selagi nenek bongo kengin disakiti utai dipun perjayaan. Nggih. Menawi ngaten kula estokake dawuh panjenengan. Kelilano kula medal dhateng panguraan Jawi anak Prabu. Nggih, Paman. Kakang Adipati Swangkarno. Yayi Prabu wonten menapa? Mboten wonten ingkang kula dadosake buta pamungkas nyepeng Rejuna Sorobau namung panjenengan. Lho. Tegese buta pamungkas Yayi Prabu. Tegese buta pamungkas Rejuna Sorobau kenging kawangsulake saking panjenengan. Boten purun ugi saking panjenengan Yayi Prabu. Menawi ngaten panjenengan sampun kuatos kula ingkang tangga nyepeng kridhane Rejuna Sorobau. Bab nek saking pemanggih kula boten mupakat wong atas njaluk kok njaluk negara. Ya leres ngger anak Prabu Basukarna leres dawuh panjenengan. Niki Rejuna Sorobau niki nak kajenge nyobi kasektening Sata Kurawa ingkang nembih nglampahi kala wau ingkang nembih kula wejang. Biyong-biyong nek Rejuna Sorobau saking pemanggih kula kados mboten kangge sepinteno anak adipati. Nggih, Bapa, mila pangestu panjenengan ki maning kang kula suwun. Nggih, kula rencang-rencang meminta wontening sanggar pamudian Broto. Lampah panjenengan sampun nandung sungkala nyandung cepaka sarining kamulyan, nggih, nggih. Nggih, Bapa. Bapa mahareksi, anak Prabu wonten menapa? Para yogine dinten mangke. Rene sampun cekap panggen kula paring katrangan miwah para kadang santun sumangga Bapa. Pasinilakan agung kabibaraki. Perlu kula badhe manges kalian Gusti ingkang Maha Wikan nyuwunake pangayomanipun para kadang santun. Nggih, menawi ngaten kula mung jurungi pangestu nggih, kula mung mangiring kersa panjenengan. Nggih. Prabu Duryudana nalika ing mangke kersa mbibaraki pasinewakan agung tindak ira tratak karamban bin binatroto nyandak tetaan wulu gading nyandung gamparan dento bungkul kencana sewang-sewangan miwa ingkang bopo den kantimban penatasan rikala wa minggah dateng sanggar pamudan brutuk
wusananing wonten ing sanggar pamudyan Sang Prabu rikala keribetan penggalih dhateng kesupen punding kang wenang dipun sungkemi rinten pantawisipun dalu. Paman saking pemanggih kula kedah ngatos-atos menawi kula mung jurungi pangestu nggih anak Prabu tansah kula estu aki dawuh panjenengan ban penatasan elai sinuwun wonten menapa ayo derekna aku mung kanang sanggar pamudyan broto nggih menawi ngaten kula tansah mangestu aki dawuh panjenengan sinuwun sumangga kula dherekake. Kang Durna kudu seliramu aja nganti pegat oleh menjejal umar pengayomaning Gusti. Iya ya dijuni. Ger abang kula juringi pangestu nggih Bapak. Sapa Kurawa kudu ngati-ati. Bedhela jadi kotong itu mbak aja nganti sedangkan ayo derekno Prabu Baskarna. Kang diwenangake dadi duta pamungkas ing yayi Prabu Sudana. Ibu Pertiwi
cerita nalika ing mangke Prabu Duryudana piyambake rombi baraki pasinwakan agung. Tindake ratrate krambat Binaturata nyandak tetekan wulu gading nyandung gamparan denta Bungkul Kencana. Sewang-sewangan miwa ingkang bopo tindake ro ngantos langkung Koridana mertapa. Ingkang kawastanan gapura miwah ginapura. Kori pengaraning lawang dana wong aweweh mertapa wis ngarani. Dananing kori bisa ngelebokake wong kang saka njaba, ngetokake wong kang saka njero. Mertapaning gapura mangsa dan kaudanan mangsa panas uga kepanasan. Mula kang denarani gapura lan ginapura, gapura lawang cilik, ginapura lawang gedhe. Gapuraning sinatra Bupati Ratu Tunda kaping 7. Ana lawang cilik diapit lawang gedhe, kang gedhe diapit lawang cilik. Semono rikala minep-minepeng gapura kaya kemanten den temokake rikala tumenga kaya bedhang semayan. Kanan kerine gapura kaparingan sesekaran reca gupala sekalian. Kapeto yang cingkara miwah Banupatra netraning kumala wajaning suwangsa den borbun-bunaniro. Kaisanan kombang wedi sewu sisi den agemagemi gamantung bedomo. Mula rikala mengomenganing gapura Sang Prabu Katon cengkele tilat. Pecicile mripat pringi sing waja gembrenggengi kombang wedi sewu sisi ketolangi gamantung bedomo. Nek katliti saembo Bathara Kala mongso jalmo manungso. Prabu Suyudana kok terus lumebet nang kita mapan mboten. Sanalika mundhut Tirta Kencana kangge pasiraman kenyo, katingal Raden Basik pasitening teko Padang Prayitnani. Bayar. Wusananing Sang Prabu kok terus lumebet nang kita mapan mboten ngelindung pura dateng Banjar Pertamanan ningali sadaya sesekaran. Lho, wong namaning Sinatria Bupati Ratu sik kok seneng marang kekembangan. Aja dinewe kekembangan iku kena kangge panengeri wong dadi ratu. Nek kekembangan iki alum negara bakal rusak ning nek kekembangan seger negara bakal tinemaing rejo. Kacandra sesekaran Kuntaka. Kuntaki bit rawit sigar menjangan singa gajah kembang gading. Bonang kepencil kembang kenongo tutup wajo kembang melati lengger suri gondung antung. Wancina nang-nang Widara konang yang bagas pati gumiwang kilen. Nyorot sadaya sesekaran samya biar sula iro. Bayar. Nalika ing mangke Prabu Duryudana saknalika sumedha wijik tuyarum. Wijik namani wong wesuh toya banyu arum-arum gandane. Perlu nek kangge nyukceni slira rikala kersa maneges kalian Gusti ingkang Maha Wikan. Wusanane wonten ing sanggar pamudyan Sang Prabu Sendhakep suku Atunggal. Sendhakep wis ngarani suku Sikil Tunggal kumpul. Tangane kasendhakepake sukune den kumpulake plekaya wong mati ngadeg. Ora mantra-mantra sipati jalmu manungsa. Embane yang-yang muja swantah kaya yang-yang muja sumedi. Kang den pandeng pucake grana pucak dumunung ana ing pucuk. Grana irung kang den pandeng petiting irung kang katingal amung gengi Sang Hyang Maniking Buwana. Sang Hyang alusing titah maliking cilik Buwana jagat aja dinume cilik. Ning nek gaipe jalmu manungsa. Nek kencup sundul langit menawa mekar ngebak ing akasa. Sanalika Sang Prabu Arsa pejaponco ndriyani. Pejawa ngamati ponco lima ndriya marga. Wong Sumedi kudu wani mateni marga kang sangang perkara kudu den tegesake kang petang perkara. Pandunu pangrungu panggondolan pangroso. Wong Sumedi njejaluk pengayomaning Gusti. Ana rupa ora kena dinulana swara ora kena dirungono gandha ora kena diambu. Tumanjaning gandha nang akasa. Duduk gandha kang ala-ala gandane sasmita jati. Ana kaldha mengambar selanya Katon Grono, selanya Wastan Nera Kerana tutuk gondo kang olo-olo galdanya osas
mita jati sas mita abang siteng dewo jati tan kenaning kamomoran sarat nopo teboteng sori ya kantong boteng sora reya kantong kinodongan sang yang wisnu manis pena ayongan penayungan para dewa Gusti namung paduka kang kuwasa kula nyuwun sepura dosa aneksonam kumara semarga-marga kundamnya wati abala petanya kaya perandang sura ira kaya empowan tidak patam buriara katon perang-perangan tamburnya katon perang-perangan kasih ke Prabu Duryudana kacrita engkang medal dateng panguraan jawi namung Soto Kurowo rebut dingin salang tunjang kaya walang tinbancang pateng panculat pateng bleber golong-golong mangetan golong-golong mangulon ana kawula ngolati Gusti ana Gusti ngolati kawula gundaming kawula cilik ngrasuke busana mawarni-warni ana kang putih ana kang kuning ana kang abang ana kang ireng putih campur podo putih manjinang kasuktenane kaya tejo sombo tejani wong ali topo kang kuning manjinang keberanane campur podo kuningnya kaya sulai kunto triwara galpi muka sentunggal kang abang manjinang kwanenane campur podo abangi katon beranang kaya gunung tinobong kang ireng manjinang katemenane campur podo iringi kaya dandang araton bolo geger gemuruh sak margo-margo abane bedil nganti kaya berondong surak kaya ampuan tegal guru setong nganti peteng dedek nelimunan tutup peteng yamun peteng sejoto campur marang praworo watak-watak ing Soto Kurowo kerungu bengenge tronggo kemerintiakan dalirangan medah datang panguraan jami katliti kaya bisa ngobake bumi lampis pitu
orang layaknya.